Tresno punika putri kang satu kecamatan para rawuh ingkang minulya. Minangkatur pasugatan ingkang kanggo pungkasan medalipun tari Rampokan Singo Barong Nyuk Srijoyo ing masana kateraken sugeng sata sugeng mirsani kados moraning pagelaran nuwun enonano warraga Nyuk Srijoyo Putro saking sasana pambiasan pemujud bareng papan pagelaran agung minangka sandraning dening para kadang putra kang samihan teh ROGO sekar samihan kang busana kamarajuritan dapyak pidaling dening para taruna Gegering Jawi ramene pasewakan agung katingal sumur ping surya ning sisih kulon anggonane bebasan nono lindu sawangi kaping 7 angin kang khusus kanthi Yesus luwung kang pating Malenggung Sumundhuling barisaning para naga Geling dari saning para naga minangka utusan Sang Prabu Simo Barong Sang Wasaludaya
Singo Barong es binyo
Mas, nek dhuwur satu don Mas. Nek dhuwur satu don. Lunga tak anti-anti. Ablek. Becake etahe wengi kuda
tode marang aku iki disakseni lampu alun-alun iki lali tenang tode gonmu janji-janji neng terminal stasiun gonmu goleki ning alon-alon goleki terminal stasiun aku bengi senajan setahun enteni tresnoku sing tak gondeli lali tenan tode karo aku iki disakseni lampu alon-alon iki lali tenan tode gonmu janji-janji neng terminal stasiun gonmu goleki nggih. Para katang satresna budaya kakung dalah putri kang satu kinermatan para rawuh ingkang minulya. Wonten ing mriki lenggahan sampun titipan sinipun paripurna. Sampun titipan sinipun paripurna pasugatan saking Rampokan Nyung Srijoyo Putra ingkang tansah paring panglipur wonten ing ngarsa panjenengan sami awit enjing entes wonten puniki mugi-mugi. Sabibaripun pagelaran wonten ing mriki kawugi panjenengan sami kajabah dening Gusti Kang Murbeng jagat murah sandang buku tebih saking sengkala ugi tansah winantu suka karahayon. Mbok pilih ala sak kanca wonten kirang langkungipun ingkang kirang nuju prana kawula pinangka sesulih juru titimpang laksana nyuwun Gusti Samudra pangaksami. Salam budaya bangsa, salam masa duluran pamungkasi ngatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada fi ilmillah di sholatan daimatan bidawami mulkil tombo ati iku limo perkarane kate pisan maca Quran sakane ing pindhone salat lengi lakonono ing dalune wong kang saleh kumpulana ing papate weteng ira betah luwih pengen limone pikir wengi ingkang suwe sakabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah dijabahi. Allahumma Bajang, wasallim ala Bajang Sirajan Geleng Indonesia. sayyidina wa